Coba Ika. Wating Niki iso lho runtang-runtung ngalor ngidul terus dadi jodhone ngene ya enggak enek sing ngeruh to, Mbak. mung Jir, kok mung jir? mung sira mung sira kang merati Jodoh megawe maksude. Dasar kewes luwes tindak menika ya kanggo ponakamu nduk Ika. Nggih. Antok menang jineman kandhet terus kaya kaya macan luwe lara sembel heeh Teladak mustika ya matur suwun ya jineman kandhek diaturi buat warga masyarakat sedaya pamriksa sing padha kepareng rawuh tidak lupa tamu agung sing padha angestreni niat kaji